Matur nuwun panjenengan tasih emrek sani Yogyakarta dinten meniko. Para pemirsa usaha nyawisaken pakan Rajakaya kanyata dados tunggaling kalodangan usaha Engkang Mikolei. Pak menika dalaran saya kathah pambuti daya Rajakaya engkang Boten, gadah kalodangan kangge ngarit. Mendo menopo dini lembu mujitakan salah setunggaling rojokoyo yang kakadatipun puti daya agen tining kadang tani. ing selepeting tindakan usuh puti daya mendo wawung padatani pun kadang tani keda ngarit menopo dini ngangon subatos kacakapan pakanipun. Ananging anwar saking sitomulio pengasih kulon progo. Yang selepeting inga Mendo menopo dini lembu mboten keda ngangon menopo dini ngarit sabentinten. nyeikapi-kapetan pakan jokoyonipun Anwar ngeterbakan teknologi pangoing pakan lumantar dipun simpen kanthi coro mirunggan Caranipun damel pakan Uugi namung gambil sangat bahan pakan arupi Pak Chong menopot ini Red nefir tanaman sorgum, lan sak piturutipun dipun Rajang alus ngginakan mesin chopper. Sasampunipun kurno Anganggaipun ngerajang, salah dipun wadai ing setinggaling plastik Enggo maget. Supados samangkinipun bahan pakan menika saged awet, dipun wigati ingkang katindakaken inggih menika makum pakan ing wadah plastik kalawau ingkang kedap Miturut Anwar, bahan pakan menika saged dipun simpen ingkang jangka wekdal gangsal wulan lan sakit kangge cadangan pakan lan komono setiko. Kajawi kangge pakan rojatipun pun, kanyata pakan menika kithipun saged dumateng petani ingkang betahaken. Saben setunggal kilogram pakan menikoti pun sate setunggal ewu satu rupiah. Buat namun ing lalatan ngayuk Yogyakarta kemawon pakan menikoti pun sate, ananging uki sampun tumki lalatan Jawa Tengah. Kalau gina akan pakan meniko kanya tombo tenu akan gondo ing pucalani pun. Lan ingkang wigati pakan meniko sageti pun simpen dangu sehingga kanggeh ngawekani naliko sisa pakan ing mongso ketiga Bityanto, Lan Harif Yudha Asung, Palapuran.